Selendang biru Belas ora tau ngulai. Blas ora tau. Gelas ya, dalang Blas. paling cos. Ora tau Gang. Wong bendino aku mau telepon. Astagfirullah. Ora ngono. Anggere mosok sinden anggere urung teko anggere ning perjalanan ra kena ditelepon kok ditelepon ae sampeyan iki mbok aja ngono. Terahing nata garwa risang tenan jaya Gadep tasma aku nyawang selendang biru Kula nyuwun jumenengipun Mbak Umi, Mbak. Dimen boten selak mring janji lho, Mbak. Nah. Mangga Mbak Umi Hafifah, Umi Hafipeh. Selendang biru selendang biru hamong ngenai hati. Wah, selendang biru penak nang ati ya, Reng. Penak nang ati ya Mbak Umi. Nggih. Kaya suarane jenengan ning atiku ya kepenak. Alah, Gawe trenyuh lho, Nduk. aja ngono Mas, bojomu streaming lho. Ya ora apa-apa kok. Bojoku ki ora cemburuan kok, Nduk. Pacar lho, Nduk. Pacar, Mbak. Kita kan cuma teman, Mbak Umi. Iya, teman. Ayo batir kanca iki lho, Mbak. Teman kuwi ya. Nek saya raket ku ya apik to, Nduk. Iya. Iya. Nggih. Undang-undang dakduk. Noratakan batin setiamu. Wira swara sak pira pradanggane monggo. Suwuke gropak, Mas. Nah, gropak puring. Gropak sigrak maksudnya ya Mbak Umi. Nggih. Iya, maksudnya kayak gue reng-gareng. Tatapan janjimu selendang biru. Selamat pagi Mbak Umi. Selamat pagi Mas Petro. Jenengan niku kula gareng kuda. Oh Mas Nek Gareng. kula Petruk, Mbak. Mas Nek Petro. kula Bamor kula. Mas Angger Babor. cara wetan kan Bagong ya. Nggih. Angger carang kene Bamor. Babor. Dadi nang kana O nang kene A ngapak karo bandek. Oh iya. Gue. Jadi ngerang kana
Yang nang kene jendela, Mbak. Karena siapa, Mbak? Jendela. Oh, nang kene meja sih. Meja ning ngono. Ning etan meja. Oh, nang kene meja, nang wetan meja ya. Tangger nang kene apa ya? Kaca siapa? Kaca. Kaca ya. Kene kanca nang anak konco. Konco. Lengger nang kene kontal sing kana apa, Mbak? Apa? Kontal. Kontal. Iya, karena siapa? Mencolot. Jeneng mencolot. Iya kan? Denger nang kene jendela, Jendela. sega, Sego. kanca, Konco. denger kontal siapa? Kontal. Apa? Apa, Mbak? Kontal. Kontal. Mencelat ya, Mbak? Mencolot. Oh, mencolot. Oh, pada pengen jepat. Jepat. Ya nek jepot iki ra enek Mas, ya nek jepat. Iya, kenapa? Kue kasana budaya ya, Mbak. Berbeda-beda tetapi tetap satu, mulane dasare Bhinneka Tunggal Ika. Tepuk tangan untuk Indonesia. Luar biasa ya, mulane seragamnya merah putih ya, Mbak Umi. Ya. Merah kue mau artinya apa, Mbak Umi? Merah kuwi berani, Nek putih apa, Mbak? putih suci. Wajay, berarti kayak berani dan suci seperti aku dan kamu dalam berjuang untuk seni lho, Mbak. Ya. Berarti atine wani tur suci. Ya. Resik iku maksudnya lho ya. Nggih, Mas. Lah iya, Keren. ngono maksudnya ki ngono lho, Mbak. Aku ki bocah resik kok, Mbak. Sopo sing resik? Aku. Resik. Tenan ora? Lurus. Berjalan di jalan yang selalu lurus. Oh, ngono. Iya, kira ora ana penggokane ora mungkin menggo. Kok sik ning iki tak takon yoga-yoga, tak Apa? cross check karo yoga-yoga. Piye? Dalang iki mau tenan lurus iki, Mas? Ora kok. Loh, Wong ya ke ditakoni ya ngomong ora ben iya. piye Mas? Mas Budi? Oh, lurus, Ding. Lurus-lurus enyong lho. Tegese lurus ki mau ora tau kaken polah kok, Mbak. Oh, meneng. Iya. Meneng. Meneng gembuleng. Oh, iya. Kaken polah kuwi jarene kuwi ora piguna kan ngono lho, Mbak. Nggih. Nggih, niki sing mirsani tesi katang ya, Mbak. Tesih kathah, Pak Mas. Kades iki tesi keparenggungon. Oh, nggih. Nggih, niku nggih jan juragan niku lho, Mbak. Juragan. Sukses niku napa-napa niku kagungan lho Pak Kades niku napa-napa duwe lho, Mbak. Napa nggih, Pak? Lah nggih, niki penggemar sing ramu nggih kathah. Nggih. Saking Adi Mulya saking nggen kula nggih kathah. Sing streaming saking Boyolali penggemar jenengan nggih kathah. Saking Sragen, saking Solo, saking Ponorogo dan sekitarnya, Mbak. Nggih, Mas. Nah, nggih niki wonten serat, Mbak. Napa? Serat undangan niki, Mbak Umi. Undangan. Bapak Tuhimin nyuwun Umarmoyo. Hah? Umarmoyo. Umarmoyo. Umarmoyo kuwi cara dolalak lho, Mbak. Lagu Oh, dolakan. lagu. Lah iya, lagu. Oh, gitu, Mbak. dolakan. Enten lagu Umarmoyo. Umarmoyo. Enten. Wow. Rarararara. Sing piye kuwi, Mas? Umarmoyo, Umarmoyo ngono. Lah ya musik keprimen lah. Angger. Wah, ya Niki kowe mblocokne kabeh. saking Pak Saliman nggih nyuwun uler kambang. Ugi langgam ali-ali Mbak Umi. Nggih. Nggih. Ugi nyuwun ricik-ricik Banyumasan. Nggih. Monggo jenengan kula kunjara lega, Mbak. Badhe nguler kambang. Napa badhe bawa ali-ali? Anu. Nek ali-ali bawane dalang kula ya, Mbak. Nggih. Ya bawa kowe bae ya. Anu Mas ular kambang sih aku. Ular kambang sih, ya ora apa-apa lah. Pokoke asal sampean ki teku njara lega temenan lho. Kan iki to iki dingge pemanasan sih. Ya iya. Dinggo. Dadi pertama ki yo alon-alon sik. Ya, Nek saya suwe-suwe saya banteri. Mengko nek arep rampung banter. Ya, ini saya panas, saya panas, saya Lah panas. iya, saya panas ibarat motor ki ya saya banter ya saya Ya. kepenak. Heeh. Tumpakane lho, Mbak. Iya. Lah iya.
Padha wae wong nembang ki ya kaya ngono ya, Mbak. Nggih. Dadi niki klasik riyen, Mas. Lah nggih, klasik rumiyin, Mbak Umi. Wah, badhe slendro napa pelok, Mbak? Derek napa jenengan senengane napa Lah pelok senenge napa si pelok slendro asal sampean sing nembang yo ngapa-apa demen lah. Kok oke. Alah. Temenan slendro ya kena pelok ya oke. Oh, setengah slendro, setengah pelok. Lah kok sing usul ki anu baleng. Pelok bae ya, Mbak. Ya. Ya, pelok bae. Komen biagane melu gerong tenang bae. Nggih, kabeh melu gerong lho ya. Lah iya. Termasuk sing ngempul. Wah. Hai. Hai. Sing ngempul kowe berkata-kata aku benci pikiranku. Lah mau urung salim karo aku. Urung, gajare wis ketemu pindho. aku. Iki medina urung. Oh dino mau urung. Urung. Wis esuk bubare salim. Ya. Iya. Aku soalnya mau pulang, Pak. Aduh. Besok tanggal 17 gak ikut ya? Nggak ikut. Aduh. Jadi nanti salim dulu ya. Ya menune maning tanggal pira, Mbak? Agustus, Mas. Aduh suwene lah. Iya, ya golekno to. Hah? Golekno tanggapan. Tenang bae tak golet-golet tak manjeri lurah ya kan. Ya, manjeri lurah-lurah lho. Mana manjeri lurah. Piye? Mbak Arum cemburu. Loh, Arum, Mbak Arum cemburu mungjung apa? kok sik ngapa kok cemburu? Wah. Oh, sing ngegong ki pacare Mbak Arum lho, Mbak. Sorry ya, Mbak. Aku ndak Aduh. ngerti. Mbak, tak ceritani pas ning candi wingi, Mbak. Pak iki lho sing ngempel iki to. Dek nyalimi aku gak dicepot-cepot, Mbak. Oh, ora Ping-ping, Jo. dicopot-copot. Weh, ngandel mbok diomongna ibu. Kuwi Ayo. mergo ketoke mergo ndak ono sampean, Mbak kuwi. Iya. Lah iki malen memper ngrasane iki, mumpung ibuku ora mangkat. Wah, mumpung ana sinden pon ora kunyung ganti nyong. Iku wae. Iya, mulane mriyang ya kowe sinden arum. Aduh. Oh alah Bapak Sirman, kamu telah menyakitiku. Ya gue. Sing ngempul kae ya penggemar sinden kok, Mbak. Oh, maniak sinden. Iya, ular kabang sareng Mbak Umi Habibah monggo. Trahing nata garwa risang tenan jaya
Rahayu ya padha jumbuh, Mbak. Nggih. Kali hajatipun warga masyarakat Desa Tanggulangin mugi-mugi desa mriki tansah ayem tentrem gemah Amin. pripah loh jinawi tata kerta turaharja rahayu tebya saking wilayah. Amin Allahumma. Amin. Amin. Wah jan ngangger tomong jan nganti Pripun? bingung kula arep nyandra, kula arep ngalem kowe ngalem apa maning, Mbak? Ngalem apa? Kula angger ngrungokna sampean ki melu seneng banget gelem bergabung iki karo rombongane Dalang Sapa iki kula nyebut. Apa? Dalang Sapa? Dalang Sapa kula nyebut. Oh, punggang. Punggangmu. Dalang panggung, Mbak. Dengan karawitan apa iki, Mang? Lah, Sekar buaya. buaya-buaya predator tok sih. Wis ana sing mulai apa urung rombonganku? Hah? Ana sing mlirik iki jenengan apa urung? Ya ono. Apa, Mbak? Ya nek biyen ya Mas Buti. Oh, alah. Buti ora leren-leren dindah bedindai. Ora Mas. Nek ora tau ngulai malah dalangi ya, Mbak. Heh? Jelas ora tau ngulai. Blas ora tau. Jelas ya, dalang Blas. paling cos. Ora tau gang. Wong bendino aku mau telepon ae. Astagfirullah. Ora ngono. Anggere mosok sinden anggere urung teko anggere ning perjalanan ra kena ditelepon kok ditelepon ae. Sampeyan iki mbok aja ngono. Iki sapa lho, Mbak? Sampeyan mengganggu aku berkendara. Oh, jare sampean numpak sepur. Ora lah iki mau aku ngepit kok. Ngepit? Heeh. Ngepit motor? Ngepit motor. Oh, iya. Ya tak telepon ya, mbok ora teka. Kayak kowe, Mbak. Mau Nggih. enten sing request kesayangan nggih. Nggih. Niki enten sing WA pancen, Mbak. Oh nggih. Oh, nanti anu WA anake banget kok. Niki Mas Agus tekan nggih request Kitir Sumilir ning sing nyuwun anu sing nyekar nyuwune niku Mbak Nova. Nggih. Nggih niki kata mau sing nyuwun Niki kesayangan. berarti anu ya Mas, apa Piye? sindene jenengane pun gadah penggemar-penggemar Oh, piyambak. ada ini ada penggemarnya sendiri-sendiri loh. Nggih. Mbak Dita genah ya penggemarnya sing gambang. Oh. Sing gambang ora mangkat. Sing gambang wingi ora mangkat, Mbak. Oh. Mriyang mergane Dita ora mangkat, dadi sing gambang melu Oh mriyang. iya. Yo chemistry yo, Lah chemistry. itu ada chemistry tersendiri seperti aku dan kamu. Ayo beli ngomong kanca. Lah yo ngono kok omahe kanca. Kemarin Mbak Yuli jelas. Ya, jelas. Rito Rangkah. Super power. Mana Apa? kata-kata yang Yuliku Yuli kita semua. Iya. Baru barangnya penggemar akeh. Nggih. Kesayangan, Mbak. Kesayangan. Niki nggih pamundutan saking Pak Kades niki karmane nggih lagu-lagu sing kaya niki, Mbak. Sayangan. Nggih. Pak Kades Kasimin. Pak Kades Kasimin. Nggih. Nggih, monggo Pak Kades mbok pilih badhe minggah panggung malih. Monggo, Pak. Pak Kades niki dipun kidul lagu kalian Mbak Umi lagune kesayangan. Ya, Mas. Garap lagune coba kaya apa? Sayangan.
Ngaturaken gunging panuwun Mbak Umi ngaturan pinarak lenggah malih. Baju take to, bajuna ya Reng. Iya Kang Bawor. Kula nyuwun menengipun Mbak Yuli kon nembang Umar Moyo. Mangga Mbak. Mbak Yuli mesti hafal Umar Moyo ya. Hafal nopo dereng? Waduh. Sing hafal sinten? Dolalake saged nyekar niki? Saged nggih? Bisa lah, bisa nggih Pak Bu nggih. Saged nggih. Nah, jumeneng mriki Mbak Dolala. Mbak sapa nggih jenenge lah? Mbak Bunga. Nyekar Mbak, nanu nyekel mik Mbak. Enggak. Diparingi pandaya swara niku men nyekar Umar Moyo niku. Maka Mas Umar Moyo, oke. Langsung mawon Mas Wasis. Nah, lengane langsungan nggih Mas Wasis. Nggih. Umar Moyo. Semoga. Ya kalau benar kiblon bae, meneh dolala kemenang. Ayo Mbak Dolala. Balungane goleti. Lendo Sami-sami. Niki wau
enten sing nyuwun ricik-ricik Banyumasan kula sing nyuwun Mbak ditamangke kali Mbak Dilaning kula sing nyuwun Mbak Novarin lah niki lah apa sih kang lagune Kang Bawor Gitir Sumilir you know ini nangaring Mas Agus juragan kan Mas Nova Mbak Nova ya gue ya Nov Nggih. karena ada kisik Nov itu dia ada laut Napa nggih? tahu menglaut apa burung tanggulangin Oh, jan ya tahu. tapai tanggulangin is tahu ya Dereng. wis tahu ya melu liliku ya jangan hilang-hilang Oh, napa nggih? oh wes ya maka Mas Gitir Sumilir Mas Agus juragan dengan monggo Rudi Puspitasari dan Sih. kula sing nyuwun Mbak Arum mriki Mbak Arum kali Mbak Dilang niki